omong bejo sanget. Duweni keluarga sing utuh, luwe-luwe orang tuane kacukupan. Awet cilik kabeh kepinginan ora tau kebantah. Dadine pas Nadia gede dadi bocah sing bandel lan gaweane nglawan. Ing sawijining dina, Bu, Bu, apa to, boy, esuk-esuk? Samu pundi? Nyo iki, nyo. Oleh apa iki kurang, Bu? Iki wis akeh. Apa to apa esuk-esuk geger ya iki? Iki lho Pak samuku kurang. Pengin tambah nyo. Nyapake ndedhi semi tok iki. Kolo-kolo. Kowe iki yo kulino mandake anake wae. Kolo-kolo mung duit sithik nek. Halo? Halo Bu, Halo Mbak Vi, gue tomongke Nadia, kon bayar wifi ya. nggih Bu, artane tim pundi? Oh, duitnya neng dhuwur meja. Oh nggih Bu, Nggih. Alah kok ngono ae seh lali. yo iki jika baru dikasih Bu, iki artane. Yo. ning duit sing diwenehke ning Andin malah dianggo tuku jajan pas weruh bakul roti sing lewat nang ngarep omah. Pas ibu wangsul saking kantor, ibu nagih dawuhipun. Dok, ini tak omongi. Duit wifi-ne wis gawe bayar apa belum? Urung aku jajan. Piye to kowe iki digawe duit kan gawe bayar malah gawe jajan. Apa tau lho lesu-lesu? Rumaksamu golek duit ki ora angel. Yo luwih to. Apa teki? Iki lho delok anakmu dikon bayar wifi kok malah gawe jajan. Memang golek duit sih penak. Oh ya dikon bayar ngono tok wae kok ya ora gelem angel tenan. Kon apa-apa ora gelem, duit kon bayar malah gawe jajan. Gitu ki kok kaya ngono. Ya wis rasa dipikir ndak resiko. Awakmu ki wong tuwa aja kaya ngono kuwi dosa. Karepku to. Anan yo, wontoke kesel-kesel golek duit ke kowe. Uripmu ki jane penak tapi kowe kurang bersyukur. Wae. Iya api. Di anak selat gede mas selat ngeyel nak dikandani karo wong tuwek. Sabar mawon, Pak. Nami nggih. Lari mawon. Tapi ye ra diban iki nek ra digawe duit ku mas selat bengok-bengok. Enak PR nggak wis digarap, gurung. Padha aku ya gurung. Mas, bapakmu nanti saya tak telepon. Tadi angkat dek. Paling gelip meneh tekan. Ya wis, nggak diwae. Ya. Apa iku bos nih? Wah, bantu gebos. Oh, ngevlog di wayahe. Halo guys. Bantu gebos guys, ada yang mau bantu guys. Kan bapaknya aku. Jangan ingin bapak. Oh, saya iki. Ya iki bane bapak bocor. Oh alah. Ya wes ya mata dikek. Ya hati-hati ya. Ya. Bapak Irahma perjuangannya kaya ngono juga ya. Saake bapak karo ibuku ora tau nyeneni. Tapi lo sok getak-getak. Kadang aku lagi santai ya dikon-kon. Tapi aku salah sih kong ini karo wong tua. Ya, arep jaluk ngapura gengsi, kan jaluk ngapura dosa dhewe. Teko njaluk ngapura.
jare bane bocor. Ah, beruh lah. Ora iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, Bapak tadi kayak nih jero-jero dagang sih. Pak, cek golek anake. Ono apa iki? Oh, Pak, Bu, kula nyuwun ngapunten selama niki kula kathah luput lan kirang bersyukur. Kali seneng repot Bapak lan Ibu. alhamdulillah anak aku tobat. Ono kuwi lho.